handle ayo. Oke, aku tekan kowe. Ah, dhewe tekan ngendi men? Tekan Sedayu. Iki lho. Ayo. Iki lho. Ayo. Kok iki ora nyeluk-nyeluk. Ayo. Kowe ndi ge? Ngendi? Ada kowe. Kudu. Bener ki lho, diadet lor. Bandut. Bandut lor. Argorjo Sedayu Bantul awak Jakarta. Alhamdulillah Awak dhewe tekan kene Nggih. sekarang iki bulan raya. Nggih. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ah. Menungso ke akeh lumute ya men. Betul. Dadi ana kata-kata ana kupat janure tuwa sedaya lepat nyuwun pangapura. Tuku kupat kuai santen menawi lepat nyuwun ngapunten. Ana petil diduduk tangan Apa? loro. Tuku pilus ning Kota Kediri. Apa? Tiwas tulus tepul dilarangi. Kipas-kipas dari angin, Apa? pacar lepas dari yang lain. Iwak hiu makan tomat. Gobloknya Raisa kok. Ayo ora mungkin kuwi mah. Ora Iya. Lah acarane napa? Acara halal halal. Bapak sinten? Sapa Bu? Sumpah gumen. Aku gak iso. Tak konsep aku bapak situ mau. Halah. Iki. Pak. Ibu-ibu. Putih. Siapa sih? Ayo Bu, Ibu. Ayo menepi. Ayo menepi. Ah, tak seprit mantreng, Bu. Dadi odi udan. Ya kon udane kon nyempret, malah sing lunga udane, Bu. Balik, Bu, balik. Oh, balik mana? Kelek do gomel lho, Des. Hah? Kowe iki ngomong cembritan mu piye ngono? Aku iso tak sepret-sepret ini mergo mrongos. Ya orang merongos ra iso berarti. Nah iki Heeh. ning Bu Sinten karo Pak Sinten mau kok lali kula. Tangket gue masyarakat ini boleh dijungake men. Muga-muga masyarakat sing tublek-blek rene muga-muga tambah segini selalu. Tentrem ayam. Udan aja perkara men. Ora. Berarti arek dinaik berkah udan rezekine. Ya, mugi-mugi rezekine kaya udan. Aku yang gumun lagu apa sing didol galon kae rusa umum. Heeh. Dirapai ditundung kok. Lah model saiki ngono, Des. Dadi jirapake diamu. Saka brutune kae diamu melempung. Drone ya, bisa tekan ngene. Ayo Bu, menepi. Jeng enten YouTuber Indonesia niki. Adik mana Pak Adik? Hah? Enak mamen Dek. Nah, niku nek senengane kula ngono lho. Lah kok iso? Nek wong rada kaya utune rada kaya aku iki Heeh. senenge sing dolanan. Lah kok iso? Ya kaya ngono kae mangan some. Oh. Mangan some iki iso ngono. Ana padalane. Ana padalane itu maju mundur. Dadi aman ra iso. Ibu. Oh iso enek ae. Iya. Awak dhewe ya ning kene sowan karo kanca-kanca. Kanca-kanca. Ana bose penyanyine. Nggih, Mas Febri. Mbak Amel. Iya. Dan juga awak dhewe ning kene diundang sapa? Mas Bendol. Biar kecil awak bendole kaya aku iki. Mosok Saiki mlempung babi babi. lah kowe ngawur iki yo mam nasi kok. Apa iki? Alhamdulillah dhewek terus ngene iki wis oleh duit 10.000 men. Heeh, disyukuri. Disyukuri. Muga-muga ya ning kono 100 lumayan ya patrape. Patrape wong tehan Nah, iki kok toh. dhewek men. Heeh. Awak dhewe nek saya suwe saya nyukrus metu duwite. Heeh, iya. Ayo. Metu beli barang Metu beli lah iki meneh masalah masalah. Matur suwun banget lho Bapak. Iki 15.000. Heeh, tambah iki 20. Iki tuan rumah ya huruf Huruf. paling ora ya nek iki 20.000 ya tuan rumah ke 200. Warung pecuti we. Tapi itu awak dhewe ya Sedulur uduk njaluk dhuwit kowe iki. iya mergo nek duwe dadi sedulur. Oh iya, mergo dhuwit dari sedulur. Lah iya udane ra apa mek tidak menghalangkan kita mek. Nggih. Muga-muga bismillahirrahmanirrahim. Amin. Lunga. Kaya sapa wae kok kon lunga. Wis tenang. Iki golek maneh. Lunga. Malah ada jenis gayamu. Lah iki ngaruh awak dhewe kan wis kepanasan. Terus dialoge adil, ana panas ya ana udan. Ibarate awak dhewe nek mlaku men. Heeh, mlakune piye? Mlakune iso dumuk-dumuk nek kepanasan. Mesti kelak dudane oleh banyu. Tapi aku ora lilo ning ngono, Des. Lah iso. Mergo mau panasan saiki pilek aku. Malah bilang masalah
Ya wes. Sekarang iki wis do siap-siap kabeh men. Nggih. Ah, kek duit men 20.000 men bokep men. Oke, bodong. Lho kok Ngerti ku duit. Ya wes. Biasa men awak dhewe tak dali vokal gajah sing ben rada gayang sih. Ada. Biasanya baru nyanyi langsung. gayeng. Ora bubar kabeh. Ora, anu titip tangan sampun? Iya. Dereng. Ya wes. Lagune apa sing biasane wae men? Heeh. Ijeng miring apa? Iki ngene gugul iki. Kale joget piye? Biasanya Iki cewek lagi joget ya? ayo ngono. Kene. Ngono. Ndak kira. Iya. Yo. Wes lagune ya sekarang isone biasane lila ya to liya meneh men. Dilelokke. Apa kasunyatan wae? Lilo apa piye? Kasunyatan wae. Kasunyatan ya apa? Refe piye refe? Hah? Kasunyatan ki. Refe piye? Oh. Ati. Iya. Biasanya aku didueti iki. Heeh. Biasanya. Karo sapa? Ayo, Mbak. Ayo. Mbak men. Iya. Kasunyatan iki. Heeh. Duit kok dibalangi kok dek mana-mana. Iya di heeh. Ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekarana ing ati nanging dudu aku sing wedi wis api-api wet awak dhewe ada mosor api ya lucu to ya Yo. Sikat. selamat sih Yuk bersama yang dilahir seger Kinanti. ora gampang nompo lelakon iki aku wis nyoba